Hujan. Karena uang nambal. Oke. Okay. Uang nambal. Nah. Nah, Pak. Pak Gil, nak ngene iki Taman Lele rame apa ora? Wah, ya ora ngerti wong aku nang Taman Lele kok aku nunggu tambal ban kok. Mbak aku ngomong jawab rame, Pak ora rame piye? Terus bare aku ngomong ora rame terus Taman Lele kebak wong piye? Salahan. Lah kae. Dope tak diketokin apa? Ngoten. Tak koken kula ngoten. Terus tak takok lho pas ngetoki jenengan nang kono. Ono kono. Tapi ngene tak ketok ngetoki. Lah napa sampean ra takok sisan? Kok takoki aku. Ah ketok goblok to mbah kowe iki tak ngono. Anane nggih tambel ben. Sampean kok ora mudeng iki. Ayo, Pak. Kalimat-kalimat jenengan niku Gunung, aku nambal ban. Aha. Ada orang kan nambal ban juga. Lah sing nambal ke ban iki ning kene. Ning tambal ban. Linggo-linggo tengen anu ke porsi ngene. Pakok. Pak Gion jeneng sing nambal ban besok ngerti-ngerti kan. Lah kae kok dope diketoki napa? Lah sampean pas ngetoki ngerti-ngerti. Lah kok takok ke aku? Lah napa ini pas kowe ngerti ora takok sisan. Takok sing ngetoki. Lah takok sing ngetoki kok takoke aku ora salah ora jalu to ya. Apa harus dipangan, apa harus cemilan, apa diusang-usang kan aku ora ngerti. Iya. Ya kowe kan sampe goblok men sing kono mau wingi takokke sisan ora takoke ro aku wong aku ora ngurusi kono ya. Jane nggih lah jenengan kesusu mboten kan ngeten tambe. Ora usah. Nah udah aku rono lunga tak takoki. Saya mbah aja kesusu tak takok ke dhelo ngono. Ngono salahane malah ora wonge malah lunga ngene. Nak jenengan main di Mas? Ora jadi ngene. Oh jadi ngene. Nggih. Oh, nak jenengan kemana sampe? Iqbal. Oh. Wong napa niku sing do mriki iki esuk sore awan. Ya golek tekan, ya proses anti cukur, proses proses apa prosesnya. Tak layan kabeh. Jadi jenengan tambal ban, nubres tambal ban, jenengan ngomong sidak ae mutak kira tetep dibayar. Ora ketangger. Itu saya nentokke jenengan, jenengan sing kerja itu. Tidak ada undang-undang negara otobles sampe ini ndak ada. Terus terang enggak ada. Jadi nek jenengan kok bilang kono saya mahal saya maja mahal ora iso diprotes. Ora iso didemo, soalnya mereka kerja sendiri-sendiri. Wong ngene punya saya kok 20.000 kok sana 40 ya boleh.